Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lari-lari. Mugi kita sedaya tansah pinaringan kesehatan nggih. Nah, saderenge sinau, monggo kita sareng-sareng maos doa Al-Fatihah. Siji ditujuaken marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang kaping kalih dateng guru-guru pendiri MI Islamiyah. Dados ketiga Bapak Ibu Guru MI Islamiyah lan lari-lari ing griya beserta keluarga. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli waliwalidayya walil mu'minina amin raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas solihin amin ya rabbal alamin. Nah, dina iki sinau basa Jawa nggih. Nah, tujuan sinau iku apa ae? Nomor siji yaiku mangerteni tembung panyondro. Nomor kalih mangerteni tembung panyendu. Nomor tiga iso mangerteni tembung pepindan lan sekawan iso mangerteni tembung parian ya. Tetep bahasane basa rinenggo. Nah, basa rinenggo eling tas eling. Apa sih basa rinenggo iku? Dibuka kembali nggih. Basa rinenggo yaiku basa endah ya, endah iku indah. Basa endah utawa basa sastra kang endahe krana dipaesi utawa direnggo-renggo utawa dirumpoko. Jadi basa iku mang dipaesi, diperindah ya, basa kiasan. Nah, jinise basa rinenggo iku apa ae? Yaiku nomor siji ana tembung camboran, ana tembung sarujo, ana tembung entar. Iki telu tembung iki dipelajari ing semester siji. Nah, nomor papat ana panyondro, ana panyendu, ana pepindan lan parian. Lah sing dibahas yaiku mulai nomor 4, 5, 6 lan 7 ya. Panyondro, panyendu, pepindan, parian. Apa sih panyondro iku? Nah, siji-siji nggih mbahas e. Panyondro, tembung panyondro, tembung iku kata ya, dieling-eling nggih. Tembung iku kata, lek tembang iku lagu. Beda huruf U karo A. Tembung kata, tembung panyondro yaiku tetembungan utawa ukara. Ukara iku kalimat ya. Jadi tembung kata, ukara kalimat, tembang iku lagu. Kudu dingerteni. Jadi tembung panyondro yaiku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo ngalembono, muji, muji perangane awak ya. Iku tembung panyondro. Jadi panyondro iku muji perangane awak, anggotai awak sing api-api. Saling ngalem bondo iku sing api-api ya. Sing ngalem. Nah, tulodo luwe jelase perhatekno tulodo utawa contoh ya. Contohe apa panyondro iku? Nah, alise nanggal sepisan, anggota tubuh ya, perangane awak iku anggota tubuh. Alise nanggal sepisan, maksudnya apa nanggal sepisan iku? Yaiku alise iku jelarit tipis koyok rembulan tanggal siji ya, bulan sabit. Nek ngarani tanggal siji, jadi alise nyelirit ya. Alise nanggal sepisan iku sing diarani panyondro, yaiku nyebutno anggota tubuh sing api-api ya. Jadi panyondro. Alise nanggal sepisan artine alise iku jelarit tipis koyo rembulan pas tanggal siji. Nah, contone. Apa contone? Bangkekane. Lah iki lek maca ya. Lek maca iki bangkekane, ojo bangkekane ya, latihan nggih. Bangkekane nawon kemit. Nah, bangkekane nawon kemit maksude apa? Yaiku bangkekane ramping cilik, langsing. Nah,
Iku bangkeane nawon kemit artine ya. Jadi gak gembrot ya. Bangkeane nawon kemit artine bangkeane cilik, langsing utawa ramping. Nah, contoh berikutnya, drijine mucuk eri. Semerep driji nggih. Driji jari-jari ya. Drijine mucuk eri. Maksudnya ya iku, drijine iku lancip-lancip kaya pucuke eri. Jadi ora jempol kabeh ya. Jadi drijine api. Ya, cilik-cilik dawa-dawa lancip-lancip kaya pucuk eri ya. Eri kaya eri ku duri ya. Dari pucuk eri ya iku contone panyondro. Alise nanggal sepisan, bangkeane nawon kemit, drijine mucuk eri. Jadi panyondro iku nyebutno perangane awak anggota tubuh sing api-api ya. Nah, nomor kali ono panyendu. Panyendu iki waliane panyondro. Lek panyendro iku sing api-api, panyendu iku waliane. Apa panyendu iku? Pengertene ya, panyendu ya iku tetembungan utawa ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nacat. Nah, waliane. Lek panyendu iku nyebutna perangane awak tapi sing elek-elek. Ya, sing nyacat maksudnya nyemoni. Lah, luwih jelase perhatekno tulodo iki ya. Contone apa? Nah, gentong umos. Nah, gentong umos iku maksudnya wong kang ora bisa nyimpen wewadi. Wewadi iku aib utawa keelekane wong liya. Jadi diumbar ya. Lek cara bahasa Indonesia padha karo tong kosong nyaring bunyinya gosip ya. Jadi wong kang ora bisa nyimpen wewadi. Jadi keelekane wong liya iku diumbar, ngrasani. Lah iku jenenge gentong umos ya. Wong kang ora bisa nyimpen wewadi julukane. Nah, terus ana ene contone irunge pesek. Nah, irunge pesek yaiku apa? Perangane awak yaiku irung ya, anggota tubuh irung pesek ya. Pesek iku mendelep. Nah, irunge pesek. Lah lek panyondrone berarti irunge mbangir. Nah, lek panyendu waliane panyondro. Lek panyondro iku api-api anggota awake. Lek panyendu iku sing ala ya, sifate nyemoni utawa nacat. Contoh berikutnya yaitu sikile dingklang. Nah, iki sikile dingklang utawa amit nyun sewu nggih, tangane keting. Nah, iku maksude panyendu. Jadi nyebutno perangane awak anggota tubuh tapi sifate sing kurang api ya, iku panyendu. Nah, berikutnya ana pepindan. Apa pepindan iku ya? Pangertene yaitu ukara. Ukara mau apa? Bener, ukara iku kalimat nggih. Ukara kang digunakake, ingat ya lek maca digunakake, ojo digunakake, latihan nggih. Ukara kang digunakake kanggo madhakake samubarang kang tegese kaya. Maksude pepindhan iki ngibaratno kaya. Nah, contone luwih jelas ya. Contoh sing pertama, polae kaya gabah dan interi. Gabah semerep gabah nggih. Gabah iku beras sing sik ana kulite. Nah, pari-pari iku gabah. Nah, polahe kaya gabah dan interi. Lek wong biyen iku nampeni gabah. Jadi diiteri ya karo tampen iku ya, tampen. Polahe kaya gabah dan interi. Maksudnya apa? Polahe iku pecicilan, gak iso menang. Lah, lek nampeni gabah iku lak gabahe lak merono-merene lah. Maksudnya yang ngono iku diibaratno polahe kaya gabah dan interi. Maksudnya polahe iku gak iso menang utawa pecicilan ya, gak iso anteng. Nah, contoh sing nomor 2 ya tekok pepindhan ya iku lakune kaya macan luwe. Lakune iku mlaku ya, mlakune kaya macan luwe. Maksudnya apa? Mlakune alon-alon, gelenak-gelenu. Nah, iku jenenge pepindhan. Jadi diibaratno ono istilah kaya. Nah, lek awake dhewe kaya, tapi basa Jawa kaya ya. Jadi lakune kaya macan luwe, maksudnya mlakune alon-alon. Nah, sing berikutnya rikate kaya angin. Rikat iku tandang gawe ya. Rikate kaya angin, maksudnya berarti tandang gawe niku cak-cek cepet ya. Jadi lek di kongkon wong tuane lek dikongkon ora leren sak sik sak sik. Ayo le, pundutna iku sik Bu. Nah, ayo ambilkan iku sik. Lah, jadi iku lambat ya. Jadi lek dikongkon iku ora sak sik sak sik. Iku diumpamakno rikate kaya angin, yaiku tandang gawene cak-cek utawa cepet. Iku sing diistilahno pepindhan ya. Sing terakhir parian. Iki sering ya di krungu, sering krungu. Parian iku lek bahasa Indonesia padha karo pantun.
Nah, pangertene apa parikan iku? Yaiku ukara kalimat kang kedadean saka sampiran lan isi. Nah, pantun kan cirine ana sampiran ana isi. Ya, contohnya apa? Nomor siji yaiku contohnya abang-abang ora legi, klambi abang merak ati. Merak ati ku maksudnya menarik hati. Ya. Jadi abang-abang ora legi, klambi abang merak ati. Nah, sampirane yaiku abang-abang ora legi. Isine klambi abang merak ati. Iku sing diarani parikan cirine. Nah, contoh sing nomor loro yaiku manuk empret nucuki sego krawu. Dadi murid iku kudu sregep sinau. Nah, parikan iki ya. Sampirane sing endi? Sampiran sing awal. Manuk empret nucuki sego krawu iku sampiran. Isine? Nggih leres ya. Dadi murid kudu sing sregep sinau. Jadi ana sampiran, ana isi. Sing dimaksud yaiku isine. Maksudnya manuk emprit nujuki sego krawu iku ya dadi murid kudu sing sregep sinau. Contoh sing terakhir nomor 3. Keciper perambat kawat, ora mampir angger liwat ya. Jadi keciper perambat kawat masih yo gak mampir, pokoke liwat. Ya iku sing jenenge parikan. Nah, papat iku mau iso disimpulno ya. Gamblangi, nah iki ya tabele iso ditulis umpomo lali lek pas ngate ujian iso belajar ya. Jenise basa nomor 1 mang ana panyandra. Keterangan yaiku keterangan iku pengertiane ukara kang digunakake kanggo ngalembono. Contone alise nanggal sepisan, maksudnya njelaret apik ya. Panyendu nomor 2 ya. Iki lawane panyandra. Lek panyandra apik, lek panyendu kurang apik ya. Ukara kang digunakake kanggo nyemoni utawa nyacat. Gentong umos ya, senengane ngumbar aibe utawa keelakane wong liya. Nah, nomor 3 pepindan. Iki ukara kang digunakake kanggo madhakake. Jadi menyamakan ya. Madhakake samu barang iku bab. Samu barang kang tegese kaya. Jadi cirine ana istilah kaya. Polae kaya gabah dan interi. Jadi maksudnya polae gak iso meneng ume kaya. Nomor sekawan parikan yaiku ukara kang kedadean saka sampiran lan isi. Parikan iki lek bahasa Indonesia padha karo pantun ya. Contohnya ireng-ireng gorengan kopi, atine seneng juara siji. Jadi ireng-ireng gorengan kopi iki sampiran, atine seneng juara siji iki isi. Nah, ngoten mawon nggih, ingkang bunyi saged sampaiaken, mugi-mugi manfaat dan tetap semangat belajar ing omah nggih. Nah, sak derenge diakhiri monggo sareng-sareng maos wal asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والحمد لله رب العالمين. Matur nuwun sanget perhatasanipun. Ampun supenge like and subscribe-nya. Nah, semoga kita semua diberi kesehatan, tetap semangat belajar di rumah. Jangan lupa ya 3M ya, mencuci tangan pada air yang mengalir, menjaga jarak dan memakai masker nggih. Bununi akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.